Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Nur Wening Rahajeng. Kanthi irah-irahan disasarake lelembut jenis cepet. Biasane anggonku nggawa taksi nganti jam 1 bengi, malah sok turu nang dalan. Awak tetep sehat, ora tau sambat. Ananging bengi iku dumadakan awakku krasa lungkrah. Kamangka lagi jam 8. Ketimbang awak dipeksa golek duit, ananging mengko yen nganti lara malah mbuwang duit. Luwih becik mulih wae kanggo ngaso. Mangkono pikirku. Mula taksi banjur tak pancal gase ninggalake kutha. Niatku enggal-enggal tekan omah. Nalika arep mlebu dalan sing biasane tak liwati yen pinuju mulih. Dumadakan ana wong lanang ngawe-awe. Jane aku wis ora sanggup nglayani wong lungan. Bareng aku ngerti wong sing ngawe-awe iku jebul Pak Royani. Mula banjur tak andhegi. "Nggo, tak dherekake, ajeng tindak pundi niki?" pangajakku. "Wah, sampeyan to Mas Pardi," aloke Pak Royani. Banjur dibacutake kandha mangkene. "Iki mau aku mudhun bis, terus nunggu taksi. Arep takon ngeterake nang omahe dulurku." "Sedereke pundi daleme?" pitakonku. "Aku lali desane, ning apal dalane," jawabe Pak Royani. Ora kesuwen Pak Royani tak papakake ing jog mburi. Anggone nglakokake taksi aku ngetutake dalan sing dituduhake Pak Royani. Mbok menawa kegawa seka niatku anggone kepengin males bebudene Pak Royani ndadekake rasa lungkrahku ilang. Aku ora bakal lali setahun kepungkur meh wae aku digebuki wong akeh. Jalaran ing wayah bengi kesasar tekan desa sing durung tau tak ambah. Bejo Pak Royani kepala dusun ing desa kono enggal-enggal nyelametake aku. Anggonku nganti kesasar jalaran aku digodha lelembut jinise cepet. Mula bukane aku weruh wong lanang tuwa lagi lenger-lenger ing tanggul kali. Wektu iku aku lagi arep tilik pamanku sing lagi gerah. Kegawa seka rasa welas, wong iku tak cedhaki. Sampeyan kenging napa?" pitakonku. Ndasku mumet nganti ra kuat nggawa blanjan saka pasar," jawabe. "Griyane pundi sampean?" pitakonku. "Cedhak wae, lor desa iki," jawabe. "Nggo, nek ajeng wangsul tak betakake blanjane," kandhaku. Wong lanang tuwa iku mantuk-mantuk. Banjur mlaku turut galengan. Dene aku ngetutake karo manggul karung isi blanjan. Wektu iku bedhug ndrandang, panase sumelet. Najan lakune wong iku rada sempoyongan, ananging pungkasan ora nganti lakon sejam wis tekan omahe. Durung nganti mlebu pekarangan omahe, dheweke mandeg. "Wis tekan kene wae.
Selehno kene belanjane. Mangkono kandhane. Karung belanjan tak selehake. Aku banjur pamitan mulih. Sadurunge aku wiwit jumangkah ninggalake papan kono. Aku diwanti-wanti mangkene. Anggonmu mlaku rasa tolah-toleh ndak ora tekan ngomah. Aku ora gagas karo welinge jalaran tak kira pangucape mung lelamisan. Mula durung adoh anggonku mlaku. Aku noleh memburi saperlu nyatakake wong sing tak tulung mau wis mlebu omah apa isih ana njaban pekarangan. Ananging ora tak nyono-nyono. Panduluku dadi krasa pating klepyur. Kahanan sing maune padhang dumadakan owah dadi peteng. Sakiwa tengenku kebak kijing lan wit semboja sing umure wis padha tuwa. Aku lagi sadar yen wong sing tak tulung dudu sabaene. Ananging lelembut jinise cepet. Bejo aku dudu wong jirih. Mula aku tetep tatak alon-alon mlaku ninggalake pekuburan iku. Nganti pungkasane kesasar tekan tlatah desa sing durung tau tak ambah. Ing kahanan bingung dumadakan aku krungu swara titir. Ora let suwe wong sapirang-pirang padha nggawa gegaman ngruduk awakku karo padha alok. Ana brahmacara, ana maling, gebuki wae. Awakku dadi lemes sanalika. Bejo ana wong sing bisa ngleremake kahanan. Wong iku ora liya Pak Royani, salah sijine kepala dusun ing desa kono. Atiku lega banget jalaran Pak Royani lan wong-wong sing meh padha nglarani awakku bisa nampa kabeh kandhaku. Malah salah sijine wong sing ngrungokake critaku ngakoni tau ngalami lelakon digondol cepet kaya lelakonku. Pak Royani banjur kongkonan wargane sing duwe kendaraan supaya ngeterake aku mulih. Kanthi tetimbangan wayahe wis jam 10 bengi, ora bakal ana kendaraan umum. Apa maneh adohe omahku saka desa kono luwih 30 kilometer. Karepe ngono aku diprayogake supaya nginep. Ananging aku nampik. Jalaran aku nguwatirake anak bojo sing ana omah mesti lagi padha bingung. Bisa nulung Pak Royani pancen wis dadi pengangen-angenku. Ananging pamawasku keliru. Dene wong sing tak kira Pak Royani iku jebul lelembut jinise cepet kaya sing tau nyasarake aku setahun kepungkur. Nyatane jog mburi taksiku kosong ora ana sapa-sapa. Lan lakune taksiku luwih 50 kilometer liwat dalan sepi sing durung tau tak ambah. Sonto loyo tenan. Ping pindho iki aku disasarake cepet. Karita dening Nur Wening Rahajeng. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 13 tanggal 17 Agustus 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.